GPS The Big Family, thank you. Tabarani ono koji. Oh ya. Yeah. Jarene wis pindah doli. Betul, sudah ndak ada ini. Ake-ake ta tututi. Sing ono saiki Jamal ya. Jare wis ning kali sari. Kedang Bali ya Mas ya. Sakura. Ayo mal lagumu iki mal ya.
Go matur suwun, terima kasih. Jo, jogetnya yang kenceng, Jo, semangat Jo ya. Juragan 24, thank you banget. Kaparani ono koji jarene wes minda doli ake-ake tak tututi jare suaranya luar biasa banget, Gendon Putra ini.